Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala faslun fis sadri 'ala al-masa'ib. Utawi iki iku fasal kan tetep ing dalam pertelaan sabar alal wasfa ibi ing atase biro-biro musibah. Wala akhraja syekhani riwayatakan sopo syekh loro yani Imam Bukhari kali Imam Muslim ngeriwayatakan anak bintang yang seturune putri yani anak wadon lahum kan tetep kedue Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku arsalah utusan sapa bintang ilahi ila Nabi tetuhu halim ngaturi atau mengundang bintang ing Kanjeng Nabi wa tukhbiruhu lan ngabari bintang ing Kanjeng Nabi anna binaha ing sedulure putrane bintang iku fil mauti tetep ing dalam maut yani kabundut meh kabundut iya. Fadala mengkongi tiga sopo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lir rasul limaring rasul ing pengantikan irjib bali yasiro lir rasul limaring putusan begitu. Fadala mengkongi tiga sopo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lir rasul limaring putusan putusan pintu tadi Kanjeng Nabi dawuh irji bali rasiro ilaiha maring binti fa akhbirha mongko ngabaro nasiro ing binti anna lillahi satu benepo kanjeng Allah Ta'ala ma perkoro akhoda kang mudut sapa Allah Ta'ala ing walahu lan iku kanjeng Allah ma perkoro atokan paring sapa Allah Ta'ala hikmah wa kullu syai'in utawi saben-saben suwi-suwi indahu indahu iku bi ajalin tetep kelawan mongso musamman kartinarani wa murha mongko perintah sira ing binti fal tasbir mongko baje sabar sapa binti wal tahtasib lan becik goreng ganjaran soho binti fasal niki nerangaken masalah keutamaan sabar ketika wonten musibah. Sabar niku memang berat ya, berat lan ampun mungkin tiyang niku sakit sabar ya. Ketika kiambae niku emot nak sedaya niki saking Gusti Allah Ta'ala kuwabeh iso kok Gusti Allah lan sedaya niku bi iradatillah wa masyiatih sedaya dikersano kali Allah lan sedaya yo kersane Allah mungkin kita ndak tahu tembrikulah masalah hati itu. Namun ten jenengan uang solakan teng Allah, jenengan buatan emut nak sedaya minallah, ini sangat berat, begitu, sangat berat. Jadi mulane ketika wonten istilahipun musibah atau nopo-nopo, enggal-enggal dipun uang solakan teng Allah Subhanahu Wa Taala. Kerasane songgone enteng. Sebab ingetan gini, musibah niku ono kalane nekakno ganjaran, ono kalane nekakno dosa. Sing paling susah lah ngeten. Wis entuk musibah
isih entuk musibah meneh iku musibahe napa tuh? Dosa. Musibah dosa niki ageng lho nggih. Lah timbang wis entuk musibah isih dosa mendingan angsal napa? Angsal ganjaran mboten. Lah salah setunggalipun hadis ingkang nganjuraken sabar ketika ngadepi musibah di hadis niki. Hadis niki putrine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang asma Zainab. Nggih, ingkang asma Zainab. Niku digarwa kalian Ibnu Abil As Ar-Rabi sinten Al-As Ibnu Rabi. Macam lajeng putrine Kanjeng Nabi niki ketika perso nak putrane niki pun badhe kapundhut ngaturi teng Kanjeng Nabi kersane rawuh mboten. Lha kok nambah wong sing diutus kali Sayyidah Zainab nggih, sing diutus kali sinten? Sayyidah Zainab niku didhawuhi kali Kanjeng Nabi irji ilaiha fa akhbirha anna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Wis awakmu bali yo. Artine artine kengen bali kan wangsul teng dalem sinten? Teng Sayyidah Zainab. Kali diutus ngabari. Kuwabeh iku milike Allah. Dadi sing dipundhut yo milike Allah, engkang diparingno yo milike Allah. Maksude nek iku kabeh milike Gusti Allah. Kok Gusti Allah ngrasakaken mundut, ya wis terserah memiliki Gusti Allah. Gusti Allah tasih dereng ngrasakno nggih apa jare Gusti Allah. Mulane kuwabeh kudu dibalekno niki sedaya miliki Allah. Jenengan diparingi putra, diparingi istri, niki sedaya miliki sinten? Gusti Allah. Iku mono kabeh jenenge titipan mawon. Titipan saking Gusti Allah teng panjenengan. Ngantos sing jenenge donya nggih. Duit, sawah, omah, sepeda motor, mobil lan sateruse iki nggih milike Gusti Allah. Teng panjenengan itu minangka titipan wadiah mawon. Mulane ketika kok Gusti Allah ngrasakno mundut, ya wis wong jenenge titipan. Ana niku Sayyidah Ummu Sulaim radhiyallahu taala anha nalikane putrane kapundhut pas garwane yakni Abi Thalhah dereng nawa dereng rawuh tesih tenggine perjalanan niku Sayyidah Ummu Sulaim pun pesen teng tiyang-tiyang aja dikabari nak putrane kapundhut. Kabari kok sing ngabari aku dhewe. Jadi aja dikabari ben aku sing ngabari dhewe. Tenan. Bareng Abi Thalhah Al-Ansari niki rawuh. Kalih Ummu Sulaim nggih. Masyaallah diaturi dahar. Bar dahar diaturi kempal. Baru setelah niku Ummu Sulaim matur nggih, wonten tangga niki dititipi barang. Kalih sing titip badhe dipendhet. Lah kok mboten angsal niku dos pundi? Jawabane Abi Thalhah, ya ora oleh. Ya kudu dikekno. Lah Ummu Sulaim baru matur. Titipan saking Allah Taala dipun pundhut. Ya, titipan sing teng jenengan iki lho, putra dipundhut kalih Allah Taala. Ya mumpun wong ngucare gak oleh nahan ya kudu dikekno. Nggih mumpun wong sing gadah pun ngrasakake. Mulane kita niki kudu selalu emut inna lillahi ma akhadha wa lillahi ma a'ta atau wa lahu ma a'ta. Sing dipundhut kalih Allah ya wae Gusti Allah. Sing diparingno ten jenengan nggih milike Gusti Allah. Lan sedaya niku wonten wektane. Wa kullu syai'in indahu bi ajalim musamma.
nak pun wanci ika pundut jenengan stop jaluk waktu mang menitok tambah badan ira sakit kabeh pun wonten titi mongso niki bagi apa jenengan dugiaken dokter sampai 100 dokter tolong dok iki wae kesempatan diundur ngoten setino setino lah lumayan mboten saged golekno dokter sing paling hebat profesor mbah kono tumpuk ditele es nak malakul maut niki pun rawuh yang pun sapa sing ape nyetop nggih mboten wonten wa kullu syai'in indahu bi ajalin musamma kabeh niku wonten batas batase subhanallah teng cerita niki sangat mengagumkan rantekan ya Nabi diaturi putune dhewe ketika pundut kanjeng Nabi gak rawuh nambah sing utusane balik nek kadang ya wis katuwe Gusti Allah ken sing sabar mohon irji ilaiha fa akhbirha terus fa murha wal tasbir wal tahtasib perintah kengkeng sabar kengkeng boleh ganjaran tapi terus sih yang hadis itu ke Sayyidah Zainab langsung sumpah kaya apa kanjeng Nabi kudu rawuh lah kaya ngoten subhanallah pokoknya intine nang jenengan ditinggal kepundhut mbah putrane mbah putrine mbah putune niku kudune sing sabar niku tok kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam didisiki nggih ditinggali kepundhut kalih putra putrine sedoyo putra putrine kanjeng Nabi wafate sakderenge kanjeng Nabi kecuali setunggal Sayyidah Fatimah menawi Sayyidah Fatimah niki setelah kanjeng Nabi liyane disiki kabeh subhanallah dadi itu seneng men lan garwane kanjeng Nabi sing disiki kanjeng Nabi kalih Sayyidah Zainab binti Khuzaimah kalih Sayyidah Khadijah Al-Kubra niku lebih rumin daripada kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan hadis niki nuduhaken meneh tiyang kalau kenging musibah ditinggal kepundhut putrane misale niku mboten wonten malih kecuali ridho lan sabar lan nyuwun ganjaran. Mugi-mugi musibah itu ganjaran. Ngoten to mon. Umar bin Abdul Aziz kula kagum guys. Lan putrane iki seneng. Badhe kepundhut. Kepengin dawuhi aku iki seneng. Nah, sampeyan iki nek timbangane amalku ngoten. Jadi aku seneng nek sampeyan iki nek timbangane amalku. Maksudnya apa? Maksudnya aku seneng sampeyan iki mati kok aku sabar. Lah jadi amal apik lho ngoten. Jadi orang kok dan kesusuan ini putrane mati boten, tapi nuduh no kesabaran ini. Sing jari putrane yo enak, no kok sing diremeni jenengan pulang geremen. Ini pada ridho ni, Bismillah tak mundur. Nah, dan ini biasa pun. Nah, barang itu mau nanti antar kok ketika Umar bin Abdul Aziz ditinggal kok biasa, kok orang popo. Jadi Umar bin Abdul Aziz, wong mati ku sunai Allah Ta'ala. Kapan wong yo apa mah? Mati. Laya apa nangis bereng. Ngoten, enake serapatan. Qala wal Bukhari lan ngriwayataken sapa Imam Bukhari. Endah niki, yaqulu ngendika sapa Allah Ta'ala. Mati abdi ora ono iku tetep kadhewe kawula ingsun. Al mukmini kal mukmin endi endalem ngerso ingsun. Jazakun utawi balasan ida kobaktu nalikani mundut ingsun sofiyahu ing kekasih abidi min ahli dunia sanik ahli dunia sumah tasabahu mongko kari-kari golek ganjaran soho abidi ing sofiyahu orang balasan illal jannah angin surga ngeten maksudnya. Nak wonten tiyang kok ditinggal kapundhut kangge kekasih tapi kiye mbok sabar gambile terus didamel
penyebabkan ganjaran, sabar ya baik. Niki tiang mukmin sing ditinggal kepundut kali kekasih, sing kurun sabar, mboten angsal balasan kecuali surga. Allah, jadi diwales diijoli kali Allah napa surga. Pohon ngeten, jengene wong eh. Mungkin sing dereng pernah dereng sakit ngerausakan berarti ditinggal mati bu, bujuk. Saya itu, jare wong-wong niki. Kapan kula tangkleti, wah berarti pol. Walaupun kadang waktu urip tukaran gitu, tapi nak pun mati kadang, masya Allah pol. Tapi saya ini mikirin itu mau. Nak aku sabar, digenting surga. Teng surga mbok ana widodari ketemu bojoku meneh misalnya, ya Allah. Saiki ya dibanding mawon. Bojo ya bener suatu kenikmatan. Tapi kalau dibanding surga kan ditebih. Mah ngoten mawon wis. Jadi awak ini diijoli tok. Kenikmatane mboten dipundhut tapi diijoli. Diijoli dan nanti istri ketemu di sana insyaallah lah ngoten. Ah mulane wis rasa susah-susah. Iki diijoli luwe apik ngoten. Artinya itu mereka Sofiyahu itu buatan harus bojo anak ini termasuk pokoknya kekasih. Jadi kapan wonten dia ditinggal mati kekasih mbok bojo, mbok anak, mbok konco, nggih, mbok putu. Terus dia sabar falahul jannah. Iki agunge anugrahe Allah Taala. Wong kabeh iku miliki Allah. Tapi ketika tiang sing dititipi rindo titipane dipundhut lho kok dibales karo Allah surga padahal wa iku sing Allah dhewe kabeh lha ngoten niki nuduhaken teng gedene anugrahe sinten Gusti Allah Subhanahu wa taala lha kados ganjaran sing akeh kaya ngene iki mboten usah jenengan anggap aneh atau ya apa kerabat ini sedaya ketentuan sing sinten Gusti Allah Subhanahu wa taala kekasih dipundut dari Allah diijoli kali ganjaran yang luar biasa ingin menikau al-jannah. Nomor tiga berarti daun ini nuduhakan orang kabeh perkara sing coro sampean itu masya Allah ketika dipundut ini terus orang hikmah buatan bucu anak kepinginan jenengan kan ya urip terus bareng kan iki kesenangan jenengan. Tapi orang mesti perkara sing dadi kesenengane jenengan ketika dipundhut iki mungguhe Allah Taala mboten sae. Justru mboten niku mungguhe Allah kadang luwih sae kangge sampeyan. Mulane wong iku tinggal husnudzon mawon dumateng Allah Subhanahu wa taala. Qala wa fi haditsin lan iku tetep ing dalam hadis sing menan. Utawi dawuh man usiba bi musibatin fal yadhkur musibatahu bi. Utawi sabane wong iku lamun dipekenani musibah sabun bi musibatin kalawan musibah fal yadhkur mongko becik eling sabuman musibatahu ing musibah iman bi kalawan ingsun. Fa'indaha mugastani musibatuhu iku a'zamul masa'ibi iku luweh agunge biro-biro musibah. Ngeten maksudnya carane ya untuk mengeringankan musibah sing jenengan adepi itu jenengan kudu ini kali musibah sing luweh gedhe. Jadi ketika jenengan ingin musibah rasane ringan ilingo musibah sing luweh gedhe. Mulanya ketika wonten tiang kok nembe diparingi musibah iku kudu eling teng musibah iki mbake sebab ditinggal wafat kali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Musibah wong ditinggal karo Kanjeng Nabi iki paling gedhe-gedhe musibah. Ngeten maksudku. Misale jenengan kagungan putra. Lho putrane kok mati? Allah, ditangisi kaya apa ya ora ngembali. Jenengan ditinggal kabulan bojo nih, jenengan tumbuh nih di kuburan sampai setahun jurang kira teman nih. Ya si opo, kita cuma bunga nonton. Nah, kepingin ringan, jenengan butuh imut. Jenengan kabe ini wong Islam, wong mukmin. Jenengan itu nih pernah kena musibah kabe. Musibah gede sangat. Nopo,
ditinggal wafat kanjeng Nabi, tali kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kapun kanjeng Nabi iki tibake musibah sing wis kaya tandingane. Paling gede-gede ini apa musibah. Subhanallah, wahyu putus, keapian Allah. Dan ini mulanya nalikan ini dengan ditinggal garis sinten kemauan langsung. Waduh, ini kita pernah okay, ngelakoni atau ngalami ngadepi musibah yang paling gede, yaitu wafat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi jenengan gitu imut, walaupun kanjeng Nabi ini wafat, tapi insya Allah kanjeng Nabi tetap perhatian kalian jenengan. Hayati khairun lakum wa wafati khairun lakum. Nah jadi mati uripku khairun lakum. Api kan itu. Api kanjeng Nabi didik, kanjeng Nabi nuntun keimanan dan seterusnya. Wa wafati khairun lakum. Kapundut itu juga minangka keapian kanggo kowe kabeh. Lah kok mboten ya napa? Wong kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da wafati ketika dipun aturi berso amale umate nah panjenengan amal niku sae kanjeng Nabi langsung syukur muji teng Allah Subhanahu wa taala. Menai amale pas tepak mboten sae kanjeng Nabi nyuwunaken sepunten kangge tiyang sing amale awan kala wau. Ayo niki berarti kanjeng Nabi setelah kapundut tersih perhatian kali umatnya aja dikira nais mati wis mati ora apa-apa bahasane sampai bilang begitu. Oh jangan wong iki lho kanjeng Nabi sing nyeritakno ki Mbak. Jadi kanjeng Nabi niku kalau perso amale umat iku awon kanjeng Nabi nyuwunaken sepunten nggih. Nek kanjeng sedhih tuh nambah secara umum sedoyo amale apa kerabate mayit niku ditutur nanti mayit. Nah pancen amale apik mayite syukur lan muji dumateng Allah. Nak mboten jarone sepuro lan donga Gusti ampun pundut triyen sehingga kiambake tobat. Lah mboten. Jadi intine jangan sampai kita niki punya anggapan wong nek mati berarti gak ono hubungan blas kali tiyang sing urip, gak ono perhatian blas. Mboten kathah dalil-dalil nggih. Qala man usiba bi musibatin فَلْيَذْكُرْ مُصِيبَتَهُ بِي فَإِنَّهَا أَعْظَمُ الْمَصَائِبِ. Paling gede-gede musibah niku wafatkan di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulane wong niku kudu ta'alluq karekan di Nabi. Ningali jasane kan di Nabi sing mboten diukur, mboten saged diukur. Kita kedah ta'alluq lan ngikuti terus ning sunnah-sunnah kan di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita melaksanakan ajaran-ajaran kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita selalu usaha ya apa cinta kita dumateng kanjeng Nabi ben tambah terus. Niki kanjeng Nabi paling afdhalil khalqi. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minangka al-wasilatul uzma. Kanjeng Nabi minangka tiyang ingkang nyafaati lan kedahan maqamil mahmud. Qala wa kana lan ana sapa al-qadir kana Husainun min akabiri a'immatina saking biro-biro pengertine biro-biro imam kita. Iku akhoda iku ngarap sapa al-qadir Husain min hadza saking iki al-hadis. Al-hadis man usiba bi musibatin falyadhkur musibatahu bi qawlahu intawi qadir Husain alladhi aqarru kang kuwato netepaken oke sapa iku jenenge al ulama sapa aimmah ulama ing ladhi alaihi ing atase kopi kusen ngendika ing dawuh ngeten wa kana al qadhi kusainun min akabiri aimmatina akhadha. Jadi artinya Qadhi Husain istidlal kali hadis wa man usiba bi musibatin wal yadhkur musibatahu bi panjenenganipun dawuh wajib ala kulli mukminin wajib lho nggih ing atas saben-saben mukmin apa iya kuna yen to ono kusruhu apa susah itu li mukmin ala firaqin nabi krono pisah kali kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
Misai ni kanjeng Nabi minat dunia sangit dunia iku aksara iku luwe akeh minuhu tenimbang uznuhu ala firaki abawah yang atas pisah kalian bapak ibu iku maupun li mu'min kama yajibu kaya oleh wajib apa ayyakuna yento ono sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ahabba iku luwe kasenengi ilaihi marif iku mukmin min nafsihi tenimbang awak dhewe mukmin wa ahli lan keluarga mukmin wa mali lan bondone al mukmin maksud iki ngene iki kon di Husain sing tau nggih istidlal kan hadis kalau man usiba bi musibatin ila akhiri panjenenganipun dawuh sedaya tiyang mukmin wajib susai krono pisah kalih kanjeng Nabi niki harus lebih kathah daripada susai al mukmin ketika ditinggal mati kalih putrane atau bapak ibu e. Paham ya? Uang ditinggal bapak ibu e susah. Tapi susai al mukmin krono ditinggal kanjeng Nabi kudu luwe nemen. Kudu luwe nemen. Aja sampai boten. Sampai ditinggal bapak e mung nangis. Tinggal kanjeng Nabi gak nangis, waduh kualik. Jadi intine susai kita krono pisah kali kanjeng Nabi harus lebih besar. Padha karo kita niki dikengen cinta teng kanjeng Nabi nglebih segalanya. Masya Allah jenengan eling kan ya, kalau sering nyampaikan ceritani kayu kruku sing digawe selain kanjeng Nabi ketika khutbah. Saat turunnya kanjeng Nabi didamelaken mimbar iku nang khutbah selenden ten kruku kurma. Barang kanjeng Nabi mun didamelaken mimbar kanjeng Nabi khutbah pindah tengene napa mimbar pas tengah-tengah khutbah kruku kurma sing biasane digawe khutbah nangis. Bayangno iki gak duwe akal gak duwe nyawa nangis sing pireng bukan cuma kanjeng Nabi sahabat-sahabat yang hadir timriku melu pireng kabeh ting tangisane geluku kurma. Krono apa kok nangis? Susah ditinggal kali kanjeng Nabi mboten didamel selendenan meneh. Allah ya Karim. Niki geluku kurma sing mboten gadah akal, mboten gadah nyawa. Pisah kali kanjeng Nabi susah itu yang mau ternamai tangisan. Sebagian ahli hadis kapan meriwayat menikin nangis gugup-gugup. Nangis-nangisnya apa ngeten. Ayo uang orang duwe nyawa gak duwe akal iso tangisan kayak mau ternamai pisah kali kanjeng Nabi. Sing kita niki duwe nyawa duwe akal pisah kali kanjeng Nabi jauh sangin kanjeng Nabi mboten nate rindu mboten nate nangis mestine jenengan sing diparingi akal ngeten diparingi roh nyawa mboten nate kan sareng kali kanjeng Nabi tepi tempate tapi mestine kudu rindu paling tidak nggih kangen dumateng kanjeng Nabi paling tidak kepingin panggih walaupun tengah sini suat dan mereka ziarah dumateng kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, sebagian ulama itu masya Allah dakwahkan sampai situ. Coro ziarah ini ongkosnya larang jutaan kita, tapi niku mboten napa-napa nih kalau kita bandingkan kali faedah sakit suan dumateng rasane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan soan dengan Nabi, ngacingi dengan Nabi, sulam assalamu alaikum ya Rasulullah. Itu keuntungan yang luar biasa. Cara kasarannya hatta jutaan itu loh. Oh, mboten parah.
Mboten maaf, mboten mahal. Lah mosok jenengan gak kangen blas kali Nabi ini. Ya Allah, mosok mboten rindu kali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mosok kalah kalian niku glebu kurma sampai tangisan kaya mboten niku. Nambah delapan Abidah As-Salman radhiyallahu taala. Niku sampai sanjang begini kira lamunipun. Cara aku iki duwe rambut e Kanjeng Nabi sitok ae sitok. Ya, duwe rambut e Kanjeng Nabi pinten? Sitok. Iki luwih nyenengno no aku daripada aku miliki emas seloko engkang wonten teng alam donya kabeh iki. Dadi isih remen dikeki rambut satu daripada disukani emas sak donya seloko sak donya. Sandunya lho ya, para satu kotak lho nggih. Allah mboten sak kilo sandunya. Nyoh, iki emas. Pirang ton, pek-peken. Terus iki rambut Kanjeng Nabi. Ayo pilih ndi? Pilih rambut Kanjeng Nabi napa emas sak ton? Oh, nak jenengan ya mboten neh niki nggih. Niki kula crito Abidah As-Salmani. Lha iki maksud kula rambut satu padahal. Dadi mulane jenengan saged siap dengan mengeluarkan harta yang sebanyak niku katakan 35 juta misalnya. Aduh. Karena apa-apa ini anak kecil. Nggih, dibanding sakit langsung faedah zero dengan Kanjeng Nabi, sapa ngerti? Jenengan mlebu teng dawuh. Man zara qabri wajabat lahu syafaati. Sapa wong sing ziarah kuburanku wajabat lahu syafaati. Allah, insyaallah ngahalin syafaati sidan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkin-mungkin mawon kita dikabarkan sedoyo ziarah tempatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aja diundur-undur, nek ada kesempatan saestu. Sulah, kedisian mati lho nggih. Mati dhisik eman jenengan getun nggih. Eman ora tak gawe ziarah lan ngoten. Lah, dhuwit iso digoleki meneh. Tapi nek ziarah nek kedisian mati ya apa? Dadi mulane masyaallah uang ditinggal kali Kanjeng Nabi susah kudu ngelebi ketika ditinggal kali uang tuane atau bojone atau anake atau sembarang kali sudah. Mereka ini Kanjeng Nabi ini mboten wonten bandingane, mboten wonten imbangane. Tingali jasane Kanjeng Nabi sak mboten ageme. Jabal Uhud, Gunung Uhud niki di mboten gadah nyawa. Jamaah mboten gadah nyawa, mboten gadah akal. Pernah diunggahi oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi umat. Kali Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kali Sayyidina Umar Tersintan. Pokoknya ini terus ngeten. Urok. Niki tiang gak betul paham. Dikira gak gelom kali Kanjeng Nabi. Iya nak lindu. Gak gelom sampai yang lain. Niki mboten banget bungae. Alhamdulillah. Gampile kok diunggahi Kanjeng Nabi. Uang itu nak bungae apa? Kadang upah badiri juket-juket bikin kerosok. Ngoten gunung ini upah-upah ini mergane banget remene kata sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam diunggahi kali Kanjeng Nabi. Nak jenengan sama ke boten sakit badhe salaman kali Kanjeng Nabi, boten sakit ningali Kanjeng Nabi, tapi paling tidak pun di tempat-tempat sing pernah kita bersolat kali Kanjeng Nabi, jenengan temriku, jenengan sholat temriku, jenengan pinarak temriku, jenengan itikaf temriku teng rodoi Kanjeng Nabi lan bayangno kaya-kaya sahabat wonten sedaya dipareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ayu nikmatin akbar min hadih. Wong muslim atine mboten wonten kecuali illallah war rasul. Jadi pantes kalau dia muslim punya syauq, punya rindu, punya keinginan lan saged salam langsung dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enggak dijawab langsung oleh Kanjeng Nabi. Waalaikumsalam misalnya. Mereka ini wonten keterangan. Nak pun ziarah ke Kanjeng Nabi. Salam langsung ke Kanjeng Nabi. Allah dijawab langsung oleh Kanjeng Nabi. Jawab saking Kanjeng Nabi. Hadat doa minan Nabi. Dengan salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kanjeng Nabi jawab misalnya. Waalaikumsalam. Iki mana nih berarti jenengan ditunggu awakmu ya muka-muka selamat. Dengan Kanjeng Nabi mustajab. Seandainya jenengan pireng langsung jawabannya Kanjeng Nabi, yo opo bungai jenengan.
bunga sing boten saged dibandingno kalih napa-napa. Saestu mulane nak wonten kesempatan dan cepet-cepetan siaroh. Boten wonten donya niki regane kecuali didamel keapian iso nganter pingine panjenengan ila jannah wa ila ijtima' ma'ar rasulil a'zham wal habibil akram sallallahu wasallam alaihi wa sallam yasilana ziyaratahu ya Allah. Kama yajibu ayyakuna kaya uli wajib apa yang ta'ono sebutannya Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ahabba ilai luhi kasenangi ilahi mari mu'min min nafsi teribang awa'i mu'min wa ahli lan keluarganya mu'min wa ma'ali lan badannya mu'min. Kita kena kewajiban ini kenapa? Cinta dengan Nabi lan cinta ini kita dengan Nabi harus ngelebi tinggini anak ting keluarga, ting awak dewe, ting keluarga, ting harta. Ayo nih, mohon sakwajari nih, nak uang niku cinta ting awak nih. Weh, sakwajari, mulanya nak onopo penyakit diubati. Kan cinta nak awak nih. Awak nih, gak iso, aku gak boleh ingin onopo-onopo. Sekiranya nyakiti, nih, seneng di keluarga nih. Keluarga nih disakiti, uang pasti buatan terima. Kan ngerti, cinta ting harta nih. Mulanya nabek cedelit-delit, nonteng rekening, ting lemari. Ini kan cinta nih, bu. Ah, niku cinta, tapi ibune cintane teng Kanjeng Nabi lebih niku sedaya. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu ketika pireng teng dawuh Kanjeng Nabi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Ya sing artine kowe kabeh gak iso duwe iman sing sempurna. Sehingga aku yang Kanjeng Nabi luwih disenengi daripada wong tuane, anake, nggih sedaya dia. Sayyidina Umar matur, ya Rasulullah, kula niki pun saged cinta ting panjenengan ngalahno ting napa kemawon. Sing dereng saged cintane kula ting jenengan lebih cintane kula ting awak kula. Terus dereng saged. Kanjeng Nabi apa jawabe? Apa jawab? Ya wis cukup, cukup. Boten, gak iso dinyang. Nggih, Kanjeng Nabi langsung dawuh, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi. Nah niki dewe. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi. Kowe kabeh iki ora iso duwe iman sempurna sehingga aku luwih disenengi daripada awak dhewe. Daripada awak dhewe. Jadi gak ono nyang-nyangane itu gak ada. Nggih, mboten wis gak apa-apa, tak kei umuran kowe gak ada. Harus Kanjeng Nabi tinggi ketingkatan sing paling tinggi. Ya apa dari Sayyidina Umar. Oh nggih ya Rasulullah, kula sakniki pun saged cinta ting panjenengan ngelebih tinggi ni awak kula kiamba. Baru dijawab kali Kanjeng Nabi, al-ana ya Umar. Saiki Umar, imanmu lagi sempurna. Allah, imanmu lagi sempurna saiki. Nah terus yuk nopo kalau kita-kita niki cinta ni ting awak, ting keluarga, ting anak, ting bapak. Tesih lebih daripada ting Kanjeng Nabi. Begini, kata ubilo ting syariat Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi cilok-lok no kita menang. Yeah. Allah, nanti bukti cinta ting bundi, bundi bukti ni cinta kita tebis dari sunnah-sunnah Nabi, sunnah-sunnah Kanjeng Nabi sama dengan katai berapa persen yang kita lakoni. Ini suatu bukti kalau cintanya kita ting Kanjeng Nabi sangat minim, sangat kirang saya itu. Ya Allah ya Karim. Mulanya adalah para sahabat ting Kanjeng Nabi radhiyallahu taala anhum cintanya ting Kanjeng Nabi ya Allah. Fauqama yatasawwaruhul aqilun. Oh, di atas tasawurannya diam-diam pun. Mboten tekan kita. Kalau ningali cintane sinten para sahabat cuma tengkang Nabi, karena itu menjadi syarat tinggal keimanan saya sempurna. Cuma Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu diutus kali Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi dikepung kali tiang-tiang kafir pada dipecah. Diutus nopo? Ken nempati ranjang ini. Sayyidina Ali boten nolak, boten enggak wani Kanjeng Nabi boten. Langsung ditepati. Kemulan Nabi, kemulan Kanjeng Nabi diutus boten. Lah, cara pikiran kok iki lak wong itu kudu kabeh, rohong kemulan wae dikira Kanjeng Nabi ana apa. Tapi Sayyidina Ali boten mikir boten. Rohong kamahmu kali cintane diwates sinten? Kanjeng Nabi. Jadi mulane sakit dikatakan orang muda yang paling Masya Allah yang paling istilah ibuan niki nebusi dengan Nabi. Niku nggih sinten? Sayyidina Ali, dijuluki Syekhul Fidaiyin. Syekhul Fidaiyin niki Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Abu Bakar juga mboten ketika badhe hijrah
Masya Allah, sampai kadang tengah jengi kanjeng Nabi, kadang teng wingkin, kadang teng kanan, kadang teng kiri ini. Barang kita kalau ono bapak ngoten, jawab ini ngoten. Keranten aku iling, wonten tiang sini jalan jenengan, pulau tinggi ini wingkin jenengan. Mungkin nak pulau iling, wonten tiang sini gantin jenengan, pulau tengah jengi. Kersanin jenengan, betul kengin nopo-nopo. Ben, sengkengin kulolah. Allahu Akbar. Nampai ngoten, jadi orang rido kalau kanjeng Nabi ini disakiti atau jambahe mawon sing disakiti. Wa hakadza ghairuhu minas sahabat radhiyallahu ta'ala. Sayyidina Zaid bin Jathin ketika bari dipecahi wong kafir, bari disalib kali dia kafir ini, bari disalib ditakoki kali Abi Sufyan. Ya apa sih? Umbomo sing nang tempatmu iki, Muhammad. Awakmu nang omah dengok-dengok karo keluarga. Ya apa ge seneng? Dijawab kali saya, seandainya Muhammad nok dalam desa ini, nok tempat yang sekarang, kok kenor ridho, aku gak ridho, aku gak ridho, kenor ridho, aku gak ridho. Abu mana yang terus jadi gentingku di salib, ramadhan. Masya Allah, Abu Sufyan langsung ngomong, aku gak tahu, roh wong cinta nok wong liyo, koyok cintani ashabi Muhammadin di Muhammadin, koyok cintani sahabat menyaksikan kandeng Nabi. Iku Abu Sufyan waktu itu tersek kafir. Ngakoni nak cinta ni sahabat tinggini kanjeng Nabi Muhammad niki mboten wonten bandingane luar biasa pun gak tau roh aku kaya ngene iki. Padha karo critane Urwah bin Mas'ud As-Saggawi waktu kiyai dari Islam ziarah atau madhep ning kanjeng Nabi, madhep ning kanjeng Nabi karena wonten urusan Semerang. Sahabat-sahabat sami royoan ning kene ning kanjeng Nabi. Sahabat-sahabat royoan itu ning kanjeng Nabi. Sahabat royoan banyu tiba udune kanjeng Nabi. Sahabat padha disi-disian lakoni perintah kanjeng Nabi. Barang kiambake wangsul sanjang konco-koncone. Aku iki wis tau nok raja, iki wis tau Najasyi, Kisra, Kaisar wis tau kabeh. Tapi gak ono wong sing paling setia lan cinta tenggene rajane kaya cintane sahabat Muhammad ke Muhammad. Jadi niki pun diakoni kalau tiang-tiang kafir waktu itu tersebut kafir. Subhanallah, jadi cintai para sahabat kaya ngoten. Kerana nopo? Kerana ngertos. Nah iman niki kudu cinta sehingga ngoten niku. Jadi kita niki kirang sekali. Lanjut apa caranya kita niki ben gada cinta kaya ngoten niku? Ya tentunya cinta niku kadai imma li ajri kamalil mahbub wa imma li ajri naili nawalin minal mahbub. Tiang cinta niku biasanya ngoten keranten ningali wong sing disenengi ini sempurna atau keranten diapii kalian yang sing diseneng senengi. Dan ini nak jenengan cari kamal tingkat Nabi kesempurnaan maujud wonten. Kalau kita tingali kanjeng Nabi apii kalian umat kita seberang. Jadi sedoyo penyebab cinta jadi pun wonten. Keranten cuma kita ni mohon kadang ketutupan. Malah semugi-mugi mohon kita lagi dipun paringi mahabbah dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mahabbah ingkang mazima, mahabbah ingkang mungkuli teng segalane. Wa bi akhara lan iku tetep ing dalam hati semene. Utawi dawuh inna as-sabru inda as-sadmati al-ula. Angin pesline utawi sabar iku ing dalem nalikane sudmah. Artine ngagete musibah penutur al-ula kang pertama. Jadi pas ketika tekani musibah itu as-sadmatul ula ayin nama yuhmadu dari seangin sini dan puji as-sabru apa sabar hingga mufarja'atil musibati yang dalam nalikani ngakete teko ngakete musibah wa amma fima ba'du lakanapun yang dalam sahuse mufarja'atil musibah faya ba'u mungkatumi wa as-sulubu apa sabar topan kelawan kuat tekan. Jadi ngeten ya. Hadis ini masyhur inna as-sabru inda sadmatil ula. Jadi sabar dengan sangat terpuji. Sabar dengan sangat sae itu ternyata sabar yang ketika pas kene musibah. Misalnya ngeten ya. Pas dinten iki jam 1 niki kena musibah jenengan. Istrine kapundhut misalnya. Jenengan sabar. Ora apa-apa plus. Lah ngoten niku jenenge sabar jenengan sabar inda sadmatil ula. Sabar sing koyo ngeten iki lah sing sangat terpuji. Lah nek pas kene gak sabar, mersula. Satu bulan lagi sabar. Oh, nak wong iso kabeh. Nak ngoten saged sedoyo, mergane kan ngeten. Musibah itu kalau urusan musibah duniawiya,
niku tambah suwe, tambah ringan, tambah hilang begitu. Jenengan pas dek ditinggal kapundhut yang sebuah, berat. Angsal sedinten kadang kesen nangis. Kali dinten tegang dinten moro ringan, moro ringan, moro ringan. Mulane jarine ahlul fiqh, nak sampai tak ziyah mati, ojo sampai lebih 3 hari. Nah wis 3 hari gak takziah, kok takziah nanti itu makruh. Iku nak cara kitab mboten, tapi nak cara wong Jawa mboten, makruh-makruh disasak wae. Mergane nopo? Engko nak wis luwe 3 dina sampean teko takziah, keluargane eling meneh, aduh nangis meneh. Dan iku sing gara iki lho, sampean kabeh ngeten iki. Dadi mulane nak wis luwe 3 dina ya ora usah, cukup didongakno apa tujuan sekitar wis luwe 3 dina lho mboten. Iku nak cara teng fikih mboten. Cuma nanti Jawa itu kan beda, kadang sampai seulan, tak ziyah maupun. Jadi mboten lali-lali dihilim no meneh, hilim meneh, nangis meneh, apa meneh sing mati sing lanam. Sing wedok tidak ziyah setelah rombulan, nangis meneh, ngoten iku. Nah mulanya ting kitab itu jadi dipraktek no meneh, ya ampun sudah 3 hari sudah. Masya Allah mereka ini yang paling saya itu, dia ingin musibah tapi terus nopo sabar, jadi coba diurut-urut kesusahan ini juga begitu. Kalau imut dawai sebagian ulama, kullu musibah dunyawiyah niki napa tambah marhafif marhafif, ringan-ringan. Tapi benten, kalau musibah diniyah, kalau musibah diniyah niki mboten nambah ringan, tambah dinane tambah berat. Tiang kok kena kebid'ahan, kadang kebid'ahan ini cilik kan ini musibah kan. Sesok tambah kuat bid'ah, kang sesok tambah kuat, kang sesok tambah payah, tambah nemen. Begitulah nak musibah napa di dini ya. Mulanya paling penting itu jadi buatan musibah duniawi ya, tapi musibah di dini ya. Kala wamin sama kala langsung ke ahli mengkodok. Kala ma'alifu rahimallahu ta'ala wa min thamma lan sangga arim mangkono inama sabru inda sudmatil uha. Kala ngendika sapa isi mau nggih niki tak jelas dhewe bali bali tingkan jinab iki atau ngaten sekedar yang bagi lin aqil ayyaf ala bi nafsihi awwala ayyamil musibah ma yaf'aluhu al ahmad ba'da khamsati ayyamin. Jadi bahwa wame sama kona lan sangka are mengkono-mengkono iki mau dawuh in nama sabru inda sadmatil kona. Kalau ngendika sapa Al-Qadhi Husain ing pengendikan yang bagi prayoga lil akili kedewi wong sing duweni akal apa ayyaf ala yendo agawe sapa al-akil binasi iklam awa diwini al-akil awala ayyamil musibah ing dalam kawitani piro-piro dinani musibah yaf'alama ing perkara yaf'aluhu kang lakoni ikma sawa al-ahmadu sawa wong sing kumprung yani kumprung niku gedhi akale pada khamsati ayyamin ing dalam sawise limo biro-biro dino. Jadi ketika pas kenging musibah dengan hari pertama niku mesine rayugane langsung lakoni apa sing dilakoni karo ahmad setelah 5 hari wong nak ahmad ya, nak ahmad kenging musibah pertama niku kadang niyaha kadang nyuwai bajune ngerobek-ngerobek bajune lan sak terusé kadang pamaten. Tapi setelah 5 hari kiambae mun biasa. Nah mulane kita-kita niki jane pas kenging musibah kedare teng awal yaum kita lakoni napa sing dilakoni wong sing amal lho ngoten. Ketika setelah napa 5 hari dadi mun tenang mun niki mun sae wa fi akhra wa di ibu endam dawuh sing menapa hadis semuanya. Otawi dawuh inna dorba setuhni mukul alal fakhidi inna tasi al fakhid yakni rohonamini pun kuku indal musibati indal nalikani musibah iku yuhbitu iku lebur aw adhar alal fakhid aha al ajro in al ajri yakni in ganjaran. Masya Allah ngerti ya. Jadi jenengan kok kena musibah mboten usah bengok-bengok mukuli mukul jenengan nggih niku pun lebur ke ganjaran kabeh. Jadi menghancurkan ke ganjaran mboten kok napa. Allah warwiya lan diriwayatake fi hadis ing dalam hadis awal dawuh mangko dema salah satu
utawi sapane wong iku lamun disiaken sapa man, disiaken sapa man salah satu ing wong telu minal waladi saking anak, maksudnya di sini anak telu ya nopo, maksudnya anak ini mati di sini. Jadi nak wonten tiyang gak ada putra mati kiri, pinten iki tiga. Tiga tapi durung balik kabeh. Lam yamluku kang urung tumeka sapa salasa al-hinsa ing balik kang mongko ana sapa salasa lagu kadheman iku hisnan minangka pangreksa minang karsane rokok. Allah maksudipun ngeten nggih. Nak wonten tiyang kepaten anak telu mati ni itu saya alih-alih tiring balik kabeh niku sakit ngarai bapake atau wong tuane ibuke bapake niki sakit selamat saking neraka. Tapi tentune niki ketika sabar, ketika mboten ngersula ridho kalih kodok kodare Allah taala. Jadi wong duwe anak mati sini iku nanti pikir-pikir nih, nanti pikir-pikir ya untung. Untungnya nopo iso dadekno selamat ning yang baik. Terus ya dadekno untunge bocah sing mati. Kan enak anake wong muslim mati cilik surga. Tapi nek wis balik kok kelakuane gak karo-karuan, wah resiko ora mungkin. Dadi ki mbake ini mati cilik untung. Lah meneh wong tuane nggih asal keuntungan sakit mengen disyafaati. Engga ngoten dinten kiamat. Wonten ceritane kok yang soleh mboten purun rabi-rabi gak kepengin kawin. Wonten ceritane. Dan kurang kawin. Akhirnya turun mimpi rumah sana kiamat. Barang mungkin semerah tiang-tiang ini kuat lah. Pada luwe, pada ngelak. Loh kok nonton lari-lari kali. Pada ngelak tuh ya. Akhirnya ini si mimpi ini nyewon tuh ya. Dijawab dari kacil. Enggak. Ini kan buang tua aku. Oh tangi. Langsung kiamat ini boleh bujuk. Ini boleh bujuk dengan harapan dua anak cilik terus malah mati. Jadi orang kok diharapkan kepingin dua anak apa itu web boten kepingin dua anak cilik kerjanya sakit apa nyepati begitu. Karena ini juga fadilah yang agen sangat mati telu kamu lalu kisram binatang. Kalau nanti kok sopa Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu kontem tuhnen di sini yang sun ekali terus bunti bagi Nabi. Nah kalau niki gak ada anak mati tapi mboten tiga kali apa ya sakit pangreksa saking neraka apa sakit dadosaken kula selamat saking neraka. Dijawab kala ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dawuh wa tsnaini lan loro. Oh iya wis loro ya iso kok enak ngeten iki nggih. Jadi kali ya sakit. Wah, ada sing ngomong meneh sugal ngene Nabi ya wis sugal iki. Fagola moga mucap sebuah akhara wa simaneh ini setuhni ingsun iku kodam tu iku diseno ingsun wakidan ing siji. Kalau ini diseno setunggal ya ini maksudnya anak kula yang baca setunggal betul kali. Kala ngetiko kanjeng Nabi wa wakidan lan siji. Allah dua anak sepuluh mati siji karena semua niki alhamdulillah sing siji berarti iso hisnun minanar. Jadi mboten ketiga satu mawon saged. Lantai mriki wonten koyit lam yablughul hinsa. Urung balik. Lan anake sing mati wis balik ya apa? Jenengan gadah putra wis rabi ya. Mati. Rong siji mati karo. Apa nggih saged nek ngeten iki? Tentune benten ta'alluke wong tuwa kalian anak sing dereng balik kalian ta'alluq tenggene anak sing pun rabi atau pun balik niki bener ta'alluq niki gedhe nek kalian anak sing dereng balik wong tuwa penuh welas kalian lare-lare sing alit mergane durung tau nyakiti lha mungkin nek sing wis balik apa meneh aturane angel Allah kadang wong tuwa mungkin iki lho iso-iso kapan anakku sitok iki mati begitu kan mergane banget mboten kuat iki gitu. Kok mati, enteng. Tapi nak kesedihan buat leh. Gih, hati saya senang dengan pol, tinggal mati berat. Mula ni ganjaran ni gede. Ya Allah ya Karim. Lagi kilo. Beda ni, singurung balik dari si sabun. Balik mula ni wonten embel-embelan koyit. Lam ya berhul hinta. Allah walakin dzalik fi awal sedma.
Tapi ini kita ingin menggunakan ini, oke? Okay? Untuk fadilah kehidmatan itu, ganjaran isu dari Nabi Sulaiman Nabi Rindiku, ketika dibarengi kali sabar fi awali sukmatin, yang dalam itu, yang dalam kawitannya sukmah, yang dalam kawitannya teko ngagete itu musibah. Oke, ini ku sakit dari fadilah kehidmatan itu, nak pancen, dihadapi kali sabar pas ketekanan musibah. Dan pas ketekanan anak ibu hati menguangnya sudah karu-karu kan gimbang orang di Gunsew. Nah wonten tiang istri ditinggal mati uang isan dan nasihati si sampean sing sabar wae. Engko lah sampean ngene terus gantuk ganjaran nama dosa timbang bodoh-bodoh kelangan atau kelangan tapi sing nggawa ganjaran wis meneng ae wis guyok-guyok no wis gak apa-apa wis gawe guyon ae nggih dadi tani bang napa nangis wonten wa waqitan walakin dzalik fi awwali sadmatin wa fi hadits muslim lan iku tetep ing dalam hadis Imam Muslim radhiyallahu taala anhu utawi dawuh innal atfala satuhune piro-piro bocah cilik iku da'ami sul jannah piro-piro tukang joko pintune surga. Artine kados saro ing Jawa ing Oman kan kaya sepami itu kan joko pintu. Ayo jabu abwa biha tegese piro-piro wong sing joko piro-piro pintune jannah. Juru kunci ini nih ya tawakko mapak sapa ahaduhum salah siji ne afal. Abahu ing bapake ahaduhum Aukala atau ngedikokannya Nabi Indah abawahi bapak ibunya ahaduhum fayakudhu mengkongalam sobo ahaduhum bithawbihi engklambini abahu. Aukala atau ngedikokannya Nabi Indah biyadi engtangani abahu falayam tahi mengkongalaran-laran ratu katok sobo iku jenine ahaduhum. Artinya nyekeli terus hatta yudakhilahul jannah sehingga mlebok no ahaduhum ing abahu al jannata ing surga. Jadi ngeten nggih. Niki hadis nuduhaken teng anane syafaat. Lan syafaat itu ternyata mboten cuma nabi tok sing saking nyafaati. Mboten cuma para anbiya, para rasul tok, para ulama, para aulia, para syuhada ugi saking nyafaati. Lah termasuk meneh sing sakitnya faat ini ki bocah cilik. Jadi bocah cilik-cilik artinya mati saat derenge balik itu sok padha tinggine pintu surga. Nyegat bapake. Jadi kapan semerap bapake langsung diganduli bapak. Kelambine atau tangane mboten purun leren ngantos untune dibawa surga. Allah niki untung sing duwe anak cilik mati. Nak pun dana ageng batu jenengan mati walau itu mana ini pun. Niki saya kasih alit jalan balik kapundut. Niku sok nyekat ini ni panjenengan. Tapi yo, wong tua yo, kawin dua anak si orang ni orang tua moto arbar anakku kumpul mati satu ni balik kan ke bawah tadi. Kata sembili yo urip panjang umur nambah-nambah mereka berdasan tiap tahun diulang tahun ni niru-niru wong nasoro nyumet lilin kali ini tu keblok-keblok nyanyi-nyanyi panjang umur garu-garuan laling nak mautan ku siar-siar ku kafir wadagaru ngeten ini main natal segenak-genak muslim ucap syahadat kadang-kadang meru ucap selamat natal kurang penggawean ngeten ini orang merti nas-nasi ulama yang khasiatul manhaj lindul itu mautan ku haram mautan bareng oke kasih fatul wahab dan lindu-lindune mboten iku diterangno haram. Mulane mboten usah jenengan niru-niru. Oh, usume sapa natal. Ben diarani apa niku mboten iku jenenge toleransi. Aduh, agama jenengan lho nggih. Agama dijogo, iman dijogo. Aja gerutuk-gerutuk mawon. Jenengan gadah ulama, tingali baru diberi fukuhan tinggi tapi tak pengen kita. Niki kerana masalah agama nggih. Ya Allah yang hari mesojo sama itu, ikut kok menengok, ikut kok menengok, yes beno, ubah mana ke dikadai, oh, ikut ngejak ngerokok, ikut lem dah,
Nggih, nomor gelem sampean. Jika dari si A ngajak rokok purun dah. Kan iki betul purun. Dong dawuh para ulama niku haram. Kita niki mboten mujtahid, mboten saged napa-napa. Tapi alhamdulillah maca dawuh ulama kan paham. Oh, ulama kan ngene. Ya wis. Cekeli ulama sing warok-warok niku. Wis gak usah ngono selamat niku. Nata orang selamat tembung orang penggawean kayu motor selamat tu enak, okay. Karuan ganjaran tu gak usah bingung no masyarakat. Jadi ustaz lagi bimbang dino sekitar masyarakat. Wafi khobari muslimin, wallahu ta'ala. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La taj'al lahumma fina wa la ma'ana wa la ilayna syaqiyya wa la mahruma. Allahumma yassir umurana, Allahumma amli hajatina, Allahumma ashrah sudurana, Allahumma yassir lana ziyarata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amla qulubana bi mahabbatihi, Allahumma ijma' bainana wa bainahu fi dunya wal akhirah, Allahumma matti'na min nadhari ila wajhihi al-karim, Allahumma arzuqna syafa'atahu ghadan, washurna ma'ahu wa ma'a nabiyyin as-siddiqin, washuhada wa salihin, wa hasuna ulaika rafiqah. ربنا آتنا من الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة